Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala ali sayyidina Muhammadin ajmain, amma ba'd. Tepangaken nami kula Maya Alessia saking SD Negeri Kalikewe Semarang. Panjenenganipun Bapak Kepala SD Negeri Kalikewe ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru, Bapak Ibu Wali Murid, ugi kanca-kanca ingkang kula tresnani. Monggo saderengipun kula nderekaken ngunjukaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kanikmatan dumateng kita sedaya, utaminipun nikmat sehat. Bapak-bapak, ibu-ibu, tuwin kanca-kanca ingkang kula tresnani, sampun pinten-pinten wulan kita sedaya boten saged lebet sekolah, boten saged kepanggih Bapak Ibu saha kanca-kanca sedaya amargi wabah virus corona utawi ingkang kasebut COVID-19. Pramila monggo kita sedaya guyub rukun sareng-sareng brosto virus corona menika kanthi nindakaken 6M, inggih menika kaping sepisan mencuci tangan, kaping kalih menjaga jarak, kaping 3 memakai masker, kaping sekawan menghindari kerumunan, kaping gangsalipun mengurangi mobilitas. Ingkang kapungkasan kaping 6 melantunkan doa. Bapak Ibu, ugi kanca-kanca sedaya, pramila monggo ampun bosen-bosen anggen kita disiplin nindakaken 6M. Menika supados virus corona enggal sirna saking bumi pertiwi menika. Ing wasana